Assalamualaikum dulur. Apa kabar dulur? Kepingin ro resepe urip tenang dan bahagia. Lek kepingin ro ayo ngumpul-ngumpul kene. Lungguh sing anteng nang diseruput kopine, dipangan karo gedang goreng iki. Lek sampean kepingin ngerasakno urip iki ayem, tentrem, bahagia rumah tanggane, bahagia atine, resepe gampang dulur. Resepe iku gak angel dulur. Apa resepe Kanjeng Sunan? Sampean dengarkan baik-baik ya. Untuk semuanya saja, arek-arek nom-nom, ya sing wis rumah tangga, sing wis tengah tuwa. Ayo dilakoni resep ini. Siji, ojo wani karo wong tuwa. Ojo pisan-pisan wani karo wong tuwa. Bahagiakno atine wong tuwa. Bahagiakno atine wong tuwa iku duduk kok terus digrojok donya. Duduk kok terus ben ketemu dikai dhuwit, gak ngono. Syukur lek sing kedunungan harta luwe ya ngono gak apa-apa. Ben ketemu wong tuane dikai dhuwit, disenengno. Tapi lek sing gak duwe apa sing dikai ngekeki ya. Jadi nyenengno atine wong tuwa. Mulyakno atine wong tuwa. Dengan cara apa? Ya hormat nang ngene wong tuwa. Jadi apa sing diomong karo wong tuwa, dinasehatno nang teko wong tuwa, ayo digawe. Jadi ojo pisan-pisan wani karo wong tuwa. Lek kepingin urip sampean iku mulya, kepingin urip sampean iku bahagia, kepingin ati sampean iku tenang dan tentram. Sebab ngene, wong tuwa iku ibarate pangeran katon. Wong tuwa iku luhur, mulya kadudukane wong tuwa iku. Senajan to sampean iku sarjana S1, S2, S3, S blok paribasane. Wong tuane gak sekolah, wong tuane gak nulis, gak iso maca, tapi tetep luhur wong tuwa. Sebab sampean durung tau dadi tuwa, tapi lek wong tuwa wis tau dadi nom. Dongane wong tuwa iku mustajabah. Wong tuwa iku lek disenengno atine, sing metu dongane nang anake yaiku donga sing apik-apik. Sampeyan titeni ana anak sing bektine nang wong tuwa iku kurang utawa wani nang wong tuane, mesti uripe keserakat. Umpama uripe sugih tapi atine gak sok tenang. Godane ana ae. Dan piwalese meneh-meneh mesti diwaneni anak. Tapi juga sebaliknya, lek ono anak senajan uripe pas-pasan ekonomine, bahkan mungkin kurang, golek duwe ae oleh nyambut gawe nisara, tapi dekne iku hormat bekti nang tuane, selalu menyenangkan hati orang tuanya dengan caranya. Gak iso nyumbang duwe, gak iso ngekek duwe, bekti nang wong tuane. Mbuh iku nyenengno atine wong tuwa sarana mbantu penggaweane. Boleh apa? Intine nyenengno atine wong tuane. Mesti anak iku uripe ayem, tentrem, bahagia rumah tanggane. Mesti wis. Jadi dulur-dulurku kabeh nom tuwa lanang wedok, ayo
awake dhewe urip nang donya iki ibarate nandur. Lek awake dhewe iki bekti nang wong tuwa, mulyano atine wong tuwa, insyaallah besok diwales karo anake mesti anake bekti nang sampean. Mulyano ati sampean. Nah, uripe anak-anak sampean insyaallah ditata karo Gusti Allah. Sapa wong sing seneng mulyakno atine wong tuwa, nyenengno atine wong tuwa, bekti nang atine wong, bekti nang wong tuane, insyaallah sak anak turune bakal ditata karo Gusti Allah uripe. Bisa jadi wasumelang, bisa jadi ragu. Ibarate ngene dulur, aja atik mikir gawe longan. Gawe bayang mesti longane ana dhewe. Bahasa Indonesia nih, jangan berpikir bagaimana membuat kolong tempat tidur. Sampean membuat tempat tidur pasti nanti ada kolongnya. Nah itu. Ojo adik mikir lah opo anakku besok, anak turunku besok, uripe lah opo. Ojo adik mikir. Lek sampean bekti nang wong tuwa, hormat nang wong tuwa, mulyakno nang atine wong tuwa, insyaallah anak turun sampean bakal ditata uripe karo Gusti Allah ya. Jadi kaya ngono dulur, muga-muga ketemuan iki ana maknane, ana hikmane, iki sifate ngiling-ngilingan. Dadi aku gak nasihati sampean, ngajari sampean iling-ilingan urip nang donya iki ayo sing digoleki kebahagiaan, kesenangan dan ketentraman. Carane lha apa? Mumpung ana wong tuane ayo disenengno, ayo dimulyakno atine wong tuane, ayo bekti nang wong tuwa. Terus lha apa? Kanjeng lek wong tuwa wis gak ana, wong tuwa wis dadi ahli kubur, wis sumare wis sedo bektine anak nang wong tuwa iku duduk nang donya to, tapi bektine anak nang wong tuwa iku senajan wong tuwa wis sedo, wis dadi manggon nang alam kubur, bektine anak tetep duwe kewajiban apa? Ziarah nang ngene kuburane karo ndongakno. Terus nyambung silaturahmi karo wong-wong sing disenengi karo wong tuane piye. Ziarah nang kuburane supaya kuburane iki rungsep ta, sukete duku-dukur ta lek apa. Lek gak ziarah nang kuburane karo. Ah lek wis ziarah nang kuburane karo ndongakno nangane wong tuane. Muga-muga dikeki nikmati alam kubur. Donga iku nang ngene omah ya iso Kanjeng, ya iso, tapi lek sampean ibarate ngene, nek sampean kepingin ro omahe wong tuwa sampean mosok teko adohan, gak keto. Sampeyan sambangi teko, oh iya rek omahe wong tuaku gendenge mlorot, cakake doyong lho, akhire ro kan ngono. Nah iku dulur, jadi ayo dieling-eling kanggo sangune urip iki, ayo belajar urip sing apik. Apa ya iku urip sing apik, sing gelem berbuat baik. Banyak orang baik tapi tidak mau berbuat baik. Yang paling baik adalah orang baik mau berbuat baik. Wis ngono dulur ya, muga-muga keluarga sampean, keluargaku dikei berkah uripe, berkah rezekine, berkah rumah tanggane. Lek dikei anak turun sing soleh-soleha, amin. Dulur Kanjeng Sunan teko Surabaya pamit. Ngapunten ingkang kathah, mbok menawa ana sing tak sampekno iku ana klirune iku karena kelemahan kebodohan saya. Lek ana bener iku karena rahmating Gusti Allah. Ya ngene dulur ya, aja lali nek sampean welas, sampean like, sampean komen, sampean share. Lek umpama gak setuju karo saranku nasihatku iki mang umpamane ya aja digawe dulur. Ya aja digawe, sampean komen. Ngene dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you.